Selamat pagi, siang, Kang Panut lagi. Wow, the beles, gede wi Kang. Gede Kang. Wow, gede banget nek wi beles e. Tuh kita lihat ikannya. Wah, lagi tak zoom ning iwake. Wow. Wow, orangnya. Jorannya. Oh, padha karo tek ku wingi jebul ngono. Weh, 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 ekstremis. Oh, ekstremis sayap kiri. Wo, yo gede iki, Ding. Wo. Lengkungan jorane bagaimana? Wo, jorannya. Wo. Bentar. Biar lebih jelas dengan background logo. Wo. Kiri, Kang. Pes. Se. Wih, weh. Sing mancing. Ya. Tangkek maning. Cedak iki, Pak. Wah. Untung ra kena, Kang. Nganggo lip grip wae, Kang. Aman. Pateni sih ya. Sak menit deh.